Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kelas telu, sadurunge kita wiwiti pertemuan sak banjure, ayo bebarengan ndedonga marang Gusti akarya jagat. Muga-muga pembelajaran daring isu iki bisa kalaksanan kanthi lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wabil islami dina wabil muhammadin nabiyya wa rasulullah. Robbi zidni ilma warzukni fahma waj'alni minal muslimin. Ayo cah, saiki sadurunge Bu Wiwi maringi pengertian dhisik ning ngene sampean, yen minggu sadurunge kae pembelajaran daring khususe basa Jawa ning kelas telu sing maringi piwulang yaiku Bu Elis. Nanging pertemuan keloro nganti sakteruse mengko sing lanjutne Bu Wiwi ya. Wis saiki disemak untuk pertemuan kedua, mengidentifikasi titihane basa teks pelaporan hasil observasi. Ciri-ciri basa ing teks pelaporan hasil observasi ing antarane yaiku siji, isi teks kudu objektif. B, ditulis lelandesan kasunyatan. Kasunyatan iki kenyataan utawa fakta nalika nindakake kegiatan ngamati. C, isi teks ora ngemot bab-bab kang nyimpang saka kasunyatan. D, ngandhut makna kang lugas apa anane utawa tegese wantah utawa sakbenere. E, nganggo tembung-tembung tartamtu utawa istilah-istilah khusus sing selaras karo objek kang ditaliti. Tuladane, yen ngrembug babagan lingkungan, lingkungan hidup, ya ana tembung-tembung utawa istilah kang mirugan ing babagan lingkungan hidup. Loro, ngandharake isi teks pelaporan hasil observasi. Isi teks pelaporan hasil observasi kang ringkes kudu ngandhut telung bab yaiku definisi umum, deskripsi bagian, lan deskripsi gunane utawa manfaat. Sabanjure nulis pelaporan kegiatan observasi. Siji, nemtokake objek kegiatan observasi. Objek itu panggonan lho ya. Panggonan sampean neng dilek neliti. Nah, ing ngisor iki tulodo pitakonan kang ono sambung rapete karo kegiatan observasi kang bisa didadekake lelandasan nyusun pelaporan hasil observasi yaiku siji, industri apa kang madeg ing sacedhake omahmu utawa sekolahmu. Dadi neng nek sampeyan neng dalem kuwi duwe tangga dilalah tangga kuwi mau duwe perusahaan utawa duwe industri utawa usaha apa wae. Nah, sampeyan kuwi engko iso golek contoh ning nggone kono. Sing keloro, apa industri kasebut kalebu ramah lingkungan? Lah, ramah lingkungan iki maksudnya gak buang limbah sak karepe dhewe niku lho, ya. Nah, sing ketelu, kepriye pembuange limbah saka industri utawa pabrik kasebut? Papat, manut panemumu
limbah saka industri utawa pabrik kasebut mbebayani tumrap lingkungan apa ora. Nah, nomor 5, apa masyarakat isih duwe pakulinan buang uwuh. Uwuhi sampah no ya, menyang kali. Sampean wis ngerti dhewe lek masyarakat gak nduweni sadar diri buang sampah gak sak mestine, akhirnya bebayani nenggone lingkungan sekitare. Ya, mulane sampah utawa uwuh kuwi kudu dibuang nenggone panggonan sing wis disiapake, aja sembarangan. 6. Kepriye dampake limbah kasebut tumrap lingkungan ing sacedhakmu? 8. Kepriye kahanane lingkungan alam ing sacedhake omah utawa sekolahmu? Apa isih akeh wit-witan kang asri? 8. Kepriye peran lembaga swadaya masyarakat lan aktivis pencipta lingkungan tumrap pelaku usaha kang buang uwuh sembarangan? Jadi sadurunge nang ngene nomor 2 intine ya cah, sampean lek arepe gawe observasi kudu 8 cara kuwi kudu mbok teliti. Lek nang ngene sak omah apa sak cedake omahe sampean enek wong duwe industri, sampean kudu nyiapne pitakonan sing cacahe 8 kuwi mau. Ya, sak teruse gawe cengkerongan utawa kerangka teks pelaporan hasil observasi. Nah, sadurunge nulis teks pelaporan hasil observasi, becike kudu nyusun cengkerongan utawa kerangka teks luwih dhisik. Nah, cengkerongan teks disusun lelandasan struktur teks lan objek kang diamati. Tujuan, maksudnya tujuan kene tujuan nulis cengkerongan teks yaiku supaya babab kang arep dirembuk ing sajroning teks bisa diandharake kanthi runtut lan jangkep. Dadi ini sadurunge sampean pinggo gawe apa takon tinakonan ning gone pabrik utawa industri, sampean kudu gawe kerangkane dhisik. Apa sing arep kok tekokne, dadi aja sampe sampean goleke wis teko nggone industri terus neng kono milang-miling bingung sing arep ditekokne apa. Nah, sadurunge kuwi sampean kudu mlajari dhisik gawe cengkerongan. Dadi ben engko pinakonan utawa sampean lek tekok utawa tanya jawab ben tersusun rapi ngono lho, Cak. Oke. Babab kang kudu digatekake anggone nyusun cengkerongan teks yaiku A. Nulis irah-irahan. Irah-irahan kuwi judul pelaporan kang trep. Trepi maksudnya sing bener. Salaras karo kegiatan ngamati kang wis ditindakake. B. Nulis pambuka. Pambuka kuwi to definisi umum. C. Nyusun isi pelaporan kang ngandut gagasan pokok tumrap hasil pengamatan saka sawijine objek utawa deskripsi bagian. D. Nulis panutup utawa deskripsi gunane. Sing terakhir E. Ngembangake cengkerongan dadi sawijining teks. Nah, sak banjure iki diparingi tugas mandiri. Sampeyan tugas mandiri iki berarti sampean kerjane dhewe untuk kelompok, ya. Pitakone ngene, wangsulana pitakon ngisor iki kang patitis. Patitis itu sing tenanan ya, sing teliti. Siji, coba andarno. Andarno jelas no, lek
Indonesia diarani menjelaskan tegese observasi apa to cah, ngono lho cah. Apa yang dimaksud dengan observasi lek bahasa Indonesia ngono. Terus loro sebutno struktur teks pelaporan hasil observasi. Ketelu, apa wae ciri-ciri basa teks pelaporan hasil observasi. Papat, ing sajroning teks pelaporan hasil observasi kudu lelandasan fakta. Coba andarno tegese. Nah, sampeyan kabeh anak-anakku kelas songo mung diparingi pitakon cacahe papat. Nah, kabeh kuwi mau jawaban wis enek ing sadurunge, ya. Enek nang gone bab sadurunge. Sak banjure wangsulan kuwi engko ditulis ana kertas folio ya, Cah. Kertas folio kuwi bergaris kuwi lho, Cah. Duduk kertas buku tulis ngono kuwi terus engko mbok suwek ya, sampean kabeh wis kelas telu karo buwi diwarai sing tertib. Kertas folio ya berarti folio. Nah, aja sampe lek memang jawabane sampean kuwi mung saitik, kan folio kuwi lek enek sing dobel to cah, ya aja terus sisane langsung mbok tumpuk, kuwi jenenge pemborosan ya. Lek butuhe mung sak lembar ya ke lembar berikutnya disuwek. Karena apa? Engko iso digawe mapel berikute. Sak banjure engko dikumpulne ana Bu Wiwi, kuwi wis diparingi nomor WA-ne Bu Wiwi. Nah, nanging supaya kuwi engko jelas, sampean maringi jenenge sing lengkap. Jenenge Anggun Setya Ningrum, ditulis Ningrum. Lah, akhire Bu Guru goleki neng kono gak enek jenenge Ningrum, eneke Anggun Setya Ningrum. Ya lek nulis namane lengkap, kelase ya jelas, mapele ditulis mapel apa ya. Berusahalah sing tertib. Oke ya, anak-anakku kabeh, muga-muga sampeyan neng gone pembelajaran Covid iki mung wae sampeyan ora belajar tatap muka neng sekolahan, tapi belajarin neng dalem gunane fasilitas yakwi daring sing wis disiapne oleh sekolah. Dadi lek ngantek sampean kuwi engko gak absen, gak ngikuti absen neng daring, berarti sampean bolos. Sampean ngerti dhewe to, pun kelas 3 lek bolos poine neng kono kuwi engko kan yo enek. Mula anak-anakku kabeh mumpung saiki urung tugas-tugas urung akeh, lek wis enek pembelajaran ngene iki ndang dikerjakne, ojo membiasakan ngulur-ngulur waktu. Terus jek males, wis kuwi kabeh diilangi. Sing jelas lek isuk sampai jam 10 sampean kabeh kudu sekolah, tapi sekolahe ning dalem, ora ndek sekolahan. Kuwi jenenge pembelajaran daring. Wis ngono ya, Cah. Oke. Sak durunge tak tutup, ayo bebarengan maca surat utawa maca hamdalah bersama-sama ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.